Mbak apa numpak? Eh caping gunungnya urung bar kok. Engko iki mang agek capinge gunungnya urung. Goblok e. Apa rabang kape aku dicurigani bojoku. Ngadek. Okay.
Kadung ceklan udut ngarepku kopi. Wis tanek. Anggep ning warung. Jenengan ajeng nyanyi, Pak. Warung ngersake duet nggih. Monggo, Pak. Kalih ngiwangi-wangi kula. Dilanjut niki nggih. Lanjutke napa? Nggih. Aduh. Oh!